bengi nyawang aku nang wah jengle iki niki nek saben bengi nyawang konang benten nek siang Pak nek siang nyawang kotang waduh Wale niku Pak. Nggak menika nek siang konang bengi kotang. Nggih, mimpi nika lho. Oh, nggih, nek nyawang kutange bojone kula mawon. Oh, ngaten nggih. Nek pas panas niku ora bojomu nini bojone. Pak Topo garwane nderek niku. Mboten. Oh, mboten. Niki sampun gantol. Oh, ngaten. Sampun gantol. Oh, yen memajang mung nganggo jano aku neng kembang wae weton gono Pacitan sarwi no. Ampun Pak. Mangke nek nganti Pak Dadang niku ngambung tenan, oh bahaya niki tetanus mangke Pak. Aduh. Niki wong lanang seneng karo wong lanang nggih topo niku. Nggih, Pak. Kula nak senenge karo wong lanang tapi mandan tua. Ya iki, lanang mandan tua ya iki. Lah nggih niki jodone niki pas pun. Nek karo Mas Agus ha mboten. Angel niku digoleti. Cilik kok piye? Kok angel goleki lho. Panas udan panas udan panas saling-aling arep dijaranke pangke mboten iki nggih siap manut capek gunung najan wadon karmo lanang Pak Kongel kanggap ayo joget monggo kesinden
Ya diledek. Sekar bisa nyawa ditinggalakan dene kabeh. Bablas. Omahe suwung bablasan. Untung sak kirana maling ya Mas ya. Mboten enten. Soale malinge do teng mriki teng panggung. Lah. Apa wetanmu maling? Alhamdulillah sakniki sampun do sadar nggih Pak Lho. Nggih. Sekar bisa Matur nuwun Pak Dadang. Sepundhah malih. Nggih, napa? Gune Sirwening, Mbak. Sriwening nggih bener. Mustika Tuban. Sriwening Pak nggih. Bener kae Sriwening. Oh, ya pancen. Matur panitia mboten napa nggih, Pak? Mboten napa-napa nggih, Pak. Nggih. Mboten nggih, Oh, mboten. santai. Nggih. Langsung mawon rasa nggo bawa anu nul. Langsung nggih. Nul. Ana sapa nggih? Nggih. Lah nggih. Ganti pasangan mboten, Pak? Nggih kali ini. Kali niki mawon dados genep kaping kali lah. Oh nggih, sambet tempo nggih. Monggo. Mboten gantian. Oh, jenengan kok mboten minggah panggung, Pak? Biasane kok Emang kok gara-gara Pak Manten mengko pas Kae sukune sik wudunen. nggih to? iki Iki tak mau pletete lho, Pak.
Pak De. Iki mau ora Pak mantan Brian. Nggih. Mbak Kusnul bae, arep Mbak Kusnul Oh bae. nggih. Ah nggih. Nyangoni Mbak Kusnul Mbak. Wah, Enak. nggih, Oh, ngoten. nggih. Nggih, nggih, Tenang, Pak. tenang Pak. Tenang. Kaping kali lagune kan. Nggih. Yo buka celuk nul. Niki semi tayub nggih Pak nggih. Nggih, tayub. Tayub nggih. Buka Bir celuk. tajuk bir. Tayub bir, Nggih. tayub. Tayub kendangane. Ping Iya. pindho kecap ping gunung arep. Sriuning.